Oke. Oke. Wah, oke. Oke, fresh direct Rabu. Ya, moga kasih naon yang dalam menika kaperwakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Puji syukur rasa kunjung wonten saudara Gusti dene dalu menika taksih rinuberan maneka berkah saat masa pepanggihan saged sinau sesarengan wonten ing LPK India inggih ingkang sarana online menapa dene ingkang offline dalu menika. Semoga pepanggihan pasinaon dalu menika dipun wiwiti kanthi ndedonga sesarengan anut kapitadosan ingkang rinasuk. Ndedonga sumangga kula dherekaken. Bismillahirrahmanirrahim. Kap matur nuwun nggih dalu menika nglajengaken taksih bab seripah nggih modul kaping 7 menika wonten pambagya harja pun tumrap upacara angkating layon utawi seripah. Menika kala wingi menika sampun bab panata caranipun menika gayut kalian pambagya harja. Nah, pambagya harja menika mestinipun magili saking sing keseripahan. Magili saking sing keseripahan. Terus wonten ing mriki menapa kemawon info ingkang kedah dipun aturaken dening pambagya harja seripah menika sampun sawetawis dipun tulis wonten ing mriki mangke saged dipun beblesi setunggal pokok setunggal. Contoh pambagya harja seripah. Namanipun contoh menika saged wah gingsir iso ditambahi, iso dikurangi gumantung ingkang dipun betahaken ingkang. Namanipun contoh. Nek tulodo harus. Dadi antarane contoh karo tulodo menika beda. Nek contoh menika iso diowahi, nek tulodo ya wis kuwi. Pakem ngoten iki. Jadi nek cara muslim Kanjeng Nabi Muhammad menika tulodo. Teladan, bukan hanya contoh. Ini teladan. Oke. Contoh pambagya harja seripah. Matur nuwun kadang pranata cara ingkang sampun paring wekdal dhateng kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pambela sungkawa ingkang kinurmatan ingkang sepisanan, sumangga tansah kula dherekaken munjukaken puji syukur dumateng ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala inggih awit paringipun berkah kawilujengan kasarasan lan kalodhangan wekdal. Satemah ing wekdal menika panjenengan kepareng ngentengaken panggalih takziah awit sedanipun Bapak Sayadi Pawiro Rejo. Ngentengaken panggalih. Dados nek limrahe ngentengaken salira. Sampun kepareng ngentengaken salira. Ning ngentengaken salira niku ana arti lain supaya salirane enteng dadi kudu bebuat sih. Jadi ngentengaken salira ana sing masane kuwi ya pipis supaya BAB ini ngentengaken salira. Nah, daripada menika nuwuhaken bab-bab ingkang kados mekaten lajeng prayogi kanthi ngentengaken panggalih tegese artine enteng untuk takziah. Awit sedanipun Bapak Sayadi Pawirorjo. Sholawat sarta salam mugi tansah rumentah dumateng Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kaantu-antu syafaatipun benjang ing akhir tembe.
Para pamila sungkawa ingkang kinurmatan, kula ing ngriki, boten mriki ning ngriki. Ngriki menunjukkan di sini. Nek mriki ke sini, kemari, menika mriki. Mundi dawuh sarta hamakili. Ibu Sumirah Pawirorjo sinaosa randhat kepara kasep, kula ngaturaken pambagyaharja sugeng rawuh dumateng panjenengan sedaya ingkang sampun kepareng nglonggaraken wekdal takziah asung pakurmatan pungkasan dhateng panjenenganipun Bapak Sayadi Pawirorjo ingkang sampun katimbalan kundur ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kuwaos. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Asung pakur mata. Asung menika memberikan. Asung menika memberikan. Asung pakur mata, memberikan penghormatan. Kula ugi nyuwunaken agunging pangaksama. Mbok bilih panjenenganipun Ibu Sumirah Pawirorjo sak kulawarga wonten kirangipun anggenipun nanggapi rawuh panjenengan sedaya sarta caos papan palenggan ingkang kirang murwat sedaya wau inggih awit kawontenan ingkang boten saged dipun selai. Kirang murwat itu pantes. Murwat menika pantes. Sedaya wau inggih awit kawontenan ingkang boten saged dipun selai. Selai nggih selaki. Selai, selak menika dihindari. Dipun selai menika dihindari. Sugeng dalu Bu Grace. Monggo Pak. Sugeng dalu kebablasan. Para tenan ta ora mek panjenengan. Nggih kalajengaken. Mugi andhatosna kawuningan panjenenganipun swargi Bapak Sayadi Pawirorjo sampun nandhang gerah sawetawis wekdal lan kulawarga boten kirang anggenipun budidaya amrih waluyanipun Bapak Sayadi Pawirorjo. Amrih waluyanipun. Nek ora nganggo nipun, le maca waluya. Nek ditambahipun, nah sing A, sing mburi dhewe dadi A. Nah ora nganggo ipun menika dadi waluya. Nek dikai ipun dadi waluyanipun. Waluya menika sehat. Menika ingkang nganu Bu Grace modul 7 pambagyaharja Sripa. Modul 7 pambagyaharja Sripa. Amrih waluyanipun Bapak Sayadi Pawirorjo. Nanging tetelo Gusti kagungan karsa sanes panjenenganipun Bapak Sayadi Pawirorjo tinimbalan kundur pangayunaning pangeran seda rikala dinten Setupai Surya 19 Agustus 2023 wanci jam 8 enjing wonten ing Rumah Sakit Bethesda Ngayogyakarta kanthi pinaringan yuswa 70 taun. Dados nek nggo sepuh menika saged kanthi yuswa, nek nggo bocah umur. Larenipun umur pinten? Nek isih sepuh yuswa. Panjenenganipun swargi Bapak Sayadi Pawirorjo milar garwa kinasih inggih Ibu Sumirah Pawirorjo putra cacah sekawan wayah cacah sedasa. Dene awit keparengipun kulawarga layonipun swargi Bapak Sayadi Pawirorjo badhe kasarekaken ing Sasanalaya Semagi. Mbok bilih rikala sugengipun panjenenganipun swargi Bapak Sayadi Pawirorjo gadah kalepatan ingkang tumanduk dhateng panjenengan sedaya mawantu-wantu kulawarga nyuwunaken agunging pangaksama. Dene menawi nalika sugengipun swargi Bapak Sayadi Pawirorjo ugi gadah sambutan utawi rembag ingkang dereng sampurna mawantu-wantu panyuwunipun kulawarga. Saksampunipun upacara pametak ing layon
kepareng panjenengan sesambetan kalian kulawarga. Nanging mbok bilih wonten keparenging penggalih panjenengan ngelilakaken kanthi ikhlas, kulawarga namung saged ngaturaken agunging panuwun mugi-mugi sageta dados amal tumrap panjenengan. Ing wasana kulawarga mawantu-wantu nyuwun panjurung donga panjenengan sedaya. Mugi-mugi konduripun Suwargi Bapak Sayati Pawirorejo dhateng kasedan jati. Ingapunten sedaya dosa kalepatanipun, tinampi sedaya amalipun, lan kaparingan papan ingkang minulya. Semanten ugi kulawarga ingkang tinilar sageta nampi lelampahan menika kanthi ikhlas, tumuli saged hampingkas raos duh kita. Hampingkas menika menghilangkan. Hampingkas menika menghilangkan. Tumuli saged hampingkas raos duh kita satemah saged netepi kewajibanipun kados wingi-wingi. Menika wingi-wingi kabeh menyangatkan kaya sing wingi-wingi kabeh. Lan bilih para pambila sungkawa kagungan kalodhangan wekdal kepareng nyampurnakaken takziah ngantos pametaking layon ing Sasanalaya Semagi, kulawarga ngaturaken agunging panuwun. Dene menawi wonten ayahan sanes lan ngersakaken kondur, kulawarga namung saged ngaturaken sugeng kondur mugi rahayu ingkang tansah pinanggih. Pambagioharja sek wenang nganggo kalimat panundung menika mung pambagioharja seripah. Nek nggo pambagioharja liyane tidak perlu dengan kalimat ini. Terus nek pambagioharja manten nggih mboten perlu ing mbok bilih mangke sampun paripurna lampahing adicara menika panjenengan badhe ngersakaken kondur nderekaken sugeng kondur. Itu dudu tae pambagioharja. Pambagioharja menika tugasnya adalah menerima tamu. Ora kok nundung tamu. Nah niki ora nundung. Nek wis rampung arep kondur monggo. Jadi nek pambagioharja selain seripah menika tidak dengan ukara panundung. Makaten atur kula awit asmanipun Ibu Sumirah Pawirorejo kathah lepating atur kula nyuwun agunging pangapunten. Matur nuwun. Makaten atur kula awit asmanipun menika atas nama. Dados atas nama nek dijawabke dadi awit saking asmanipun utawi asmanipun, awit asmanipun menika atas nama. Nah, kadang kula ranjuk saka Indonesia langsung atas naminipun Ibu Sumirah Pawirorejo. Nggih. Gayut kalian menapa utang piutang dan sebagainya wonten mriki dipun besut luwih halus teng paragraf dhuwur menika lembar kedua niku mbok bilih rikala sugengipun nggih ugi gadah sambutan utawi rembak ingkang dereng sampurna mawantu-wantu panyuwunipun kulawarga sasampunipun upacara pametaking layon kepareng panjenengan sesambetan kaliyan kulawarga. Artinya neonor rembuk sing belum tuntas supaya setelah dikubur menika lajeng panjenengan engko sambung karo pihak keluarga. Tentang utang piutang sambut sinambut menika rada riskan. Maksudnya ya pancen bener ketika pambagioharja nek mergane piutang utawa utang menika tekane pati tetap diperhitungkan. Ning sebagai pambagioharja nggih kudu wicaksana. Maka mbok bilih Bapak saya di Pawirorejo kagungan utang kalian panjenengan sasampunipun pametaking layon menika sumangga sesambutan kalian kulawarga. Pawane ngono rampung layatan gruduk wong tenan. Mergane sing utang dina akeh. Jadi kanggo tembung bab sambutan dan sebagainya silian rembuk menika rada dibesut menika gayut kalian layon pametaking layon nggih menika kinten-kinten mekaten menika dados napa sederhana nggih
Sampun, sampun, sampun direkod wau, Mas Suryono. Nggih. Wonten pitakenan gayut kalian layon utawa pambagio harjo seripak. Bengkas raos wau napa nggih? Hambengkas, Bu. Hambengkas. Bengkas, Nggih, hambengkas menika bengkas menghilangkan. nggih. Nggih. Hambengkas menika menghilangkan. Nggih, nggih, nggih. Nggih, hambengkas menika menghilangkan. Suwargi menika saka tembung suwarga. Artinya sebagai wujud doa atau penganggap sae husnudon kepada almarhum pikantuk kasuwargan. Pramila nek wong Jawa dienggo nyebut sadurunge ana tembung almarhum menika le nyebutke suwargi. Suwargi menika saka tembung suwarga dadine sebagai bentuk menapa nggih pandonga sing sedo kuwi mlebu kasuwargan. Ana meneh le nyebut boten suwargi ning jenat. Jenat menika saking tembung janah. Janah nggih swarga padha. Jenatipun. Dados lajengipun lumrah kapireng menika almarhum kalian almarhumah. Ning menika suasananipun dados Arabik banget. Almarhum almarhumah. Menawi Jawa menika nggih suwargi. Suwargi. Menawi ingkang Indonesia menika dongipun wonten namunipun penyebutanipun mendiang. Mendiang menika nggih yang sudah meninggal. Neng arang-arang kanggo tetap biasanya almarhum atau almarhumah. Mendiang. Nah, ingkang baku gayut kalian menapa seripah utawi layon menika ampun kangge geguyon. Segala hal yang terkait dengan layon menika ampun kangge geguyon. Awit makaping-kaping kula menawa merangguli nalika guyon gayut karo seripah layon pati menika akeh metese. Upaminipun teng desa kula menika rak memperbaharui bandosa cerita. Bandosane risak terus gotong royong gawe bandosa. Ning garap bareng-bareng dicat bareng-bareng. Adile do guyon sing arep kerayen sapa? Sing arep ngerayen sapa? Nah, mboten wonten sing ya nek orang sing ngerayen tak rayene. Betul berikutnya meninggal. Oh, terus wonten malih kanca kula SD menika cah loro menika kaya Sugriwa Subali. Nang dindi wong loro. Namanipun Luwarjana kalian Mahmud. Nah menika nalika layat padha dene ngusung bandosa nang ngarep jajan. Ingkang setunggal menika sambat kok le bandosa kok abot banget to. Nah sing jenenge Gojek iki, nek kepengin penak ya numpak wae. Hari berikutnya numpak tenang. Nah menika rak dadi terkait dengan layon menika mboten perlu kangge guyon. Wit akeh tumuse. Klebu nalika menika dienggo guyon panggung. Guyon panggung menika nggih ndrawasi. Kula tasih kengetan Suwargi Mas Daryadi. Mas Daryadi menika pantaranipun Pak Marwoto. Dadi nek mbiyen nek menapa dagelan niku antarané Marwoto karo Daryadi niku wah wis ngentekke panggung. Lah dagelanipun nggih ngaten. Iki sing ngarep mangkat dhisik sapa? Kowe aku. Lah ya nek ora ana sing gelem mangkat sesuk aku tak menyang sik. Mas Daryadi ngaten. Estu candhaipun ya menyang dhisik tenan. Kata atas mboten perlu kangge geguyon menawi seripah. Nggih, bilih ngaten bilih saged dipun cobi waos Mas Alfa. Wah, nggih. Ngadeg.
Bathara ingkang sampun paring wekdal dhateng kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pamrih sedaya ingkang kinurmatan, ingkang sepisanan sumangga tansah kula dherekaken munjulaken puji syukur dumateng ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Inggih awit paripun berkah kami jenengan kasarasan lan kalugrahan wekdal satemah ing wekdal menika panjenengan kepareng ngentegaken tunggalih taksiah awit sedanipun Bapak Sayadi Pawiyorejo. Selawat serta salam mugi tansah lumetah dhateng dumateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kaantu-antu sapaatipun benjang ing akhir duwi. Para pamrih sedaya ingkang kinurmatan, kula ing mriki mundi dawuh sarta hamatili Ibu Sumirah Pawiyorejo sinaosa randhat kepara pasep kula ngaturaken pambagya harja sugeng rawuh dumateng panjenengan sedaya ingkang sampun kepareng nglonggaraken wekdal taksiah asung pakurmatan pungkasan dhateng panjenenganipun Bapak Sayadi Pawiyorejo ingkang sampun katimbalan kondur ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kuwasa. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kula ugi nyuwunaken agunging paksana. Tetap nganggo napas jeda nggih. Jadi ora bablas bae. Jadi ana napas jeda. Nah, jeda menika perlu. Jadi ketika panjenengan ngendika di depan, jeda itu perlu agar audiens itu juga ada waktu untuk mencerna apa yang diucapkan. Oke, lanjut. Kula ugi nyuwunaken agunging paksana bilih panjenenganipun Ibu Sumirah Pawiyorejo sakulawarga wonten kirangipun anggenipun nanggapi rawuh panjenengan sedaya sarta caos papan palenggahan ingkang kirang ruwat sedaya wau inggih awit kawontenan ingkang boten saged dipun selahi. Sedaya wau inggih awit kawontenan ingkang boten saged dipun selahi. Mugi andadosna kawuningan panjenenganipun suwargi Bapak Sayadi Pawiyorejo sampun nandhang gerah sawetawis wekdal lan kula warga boten kirang anggenipun budidaya amrih waluyanipun Bapak Sayadi Pawiyorejo. Nanging tetela Gusti kagungan karsa sanes. Panjenenganipun Bapak Sayadi Pawiyorejo timbalan kondur pangayunaning pangeran seda rikala dinten Setu Pahing Surya 11 Agustus 2023 wanci jam 8 enjing wonten ing Rumah Sakit Bethesda Yogyakarta kanthi pinaringan yuswa 17 taun. Panjenenganipun suwargi Bapak Sayadi Pawiyorejo nilar garwa kinasih inggih Ibu Sumirah Pawiyorejo putra cacah sekawan wayah cacah sedasa dene awit keparengipun kulawarga layonipun suwargi Bapak Sayadi Pawiyorejo badhe kasarekaken ing sasana waya semati. Bilih rikala sugengipun panjenenganipun suwargi Bapak Sayadi Pawiyorejo gadah kalepatan ingkang tumanduk dhateng panjenengan sedaya. Mawantu-wantu kulawarga nyuwunaken agunging pangaksana. Dene menawi nalika sugengipun suwargi Bapak Sayadi Pawiyorejo ugi gadah sambutan utawi rembak
ingkang dereng sampurna mawantu-wantu panyuwunipun kulawarga. Sasampunipun upacara pametaking layon kepareng panjenengan sesambetan kaliyan kulawarga. Nanging mbok bilih wonten keparenging penggalih panjenengan wilakaken kanthi ikhlas, kulawarga namung saged ngaturaken agunging panuwun. Mugi-mugi saged dados amal tumrap panjenengan. Ing wasana kulawarga mawantu-wantu nyuwun panjurung donga panjenengan sedaya. Mugi-mugi konduripun suwargi Bapak Sayadi Pawirorejo dhateng Kasedan Jati. Datang Kasedan Jati. Dhateng Kasedan Jati. Ingapunten sedaya dosa kalepatanipun. Tinampi sedaya amalipun lan kaparingan papan ingkang minulya. Semanten ugi kulawarga ingkang tinilar sageta nampi lelampahan menika kanthi ikhlas. Tumuli saged hambingkas raos duh kita satemah saged netepi kewajibanipun kados wingi uni. Lan mbok bilih para pambela sengkawa kagungan kalodhangan wekdal kepareng nyampurnakaken takziah ngantos pametaking layon ing Sasanalaya Semaki. Kulawarga ngaturaken agunging panuwun. Dene menawi wonten ayahan sanes lan ngrestakaken kondur, kulawarga namung saged ngaturaken sugeng kondur. Mugi rahayu ingkang tansah pinanggih. Mekaten atur kula awit asmanipun Ibu Sumirah Pawirorejo kathah lepating atur, kula nyuwun agunging pangapunten. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Menika wau kadose le maos isih nganggo swara kene. Ya, dadi nuansane dadi nganu enteng. Terus ketika kita menggunakan suara diafragma, menika suarane antep. Kula matur niki kula nganggo suara tegak. Yang ketika nganggo suara diafragma utawa suara jero, menika dadi antep. Ing wasana kulawarga mawantu-wantu. Nyuwun panjenengan donga panjenengan sedaya. Mugi-mugi konduripun suwargi Bapak Sayadi Pawirorejo dhateng Kasedan Jati. Ing ngapunten sedaya dosa kalepatanipun, tinampi sedaya amalipun lan kaparingan papan ingkang minulya. Jadi ana suasanane mansane antep menika nek nganggo napa napas diafragma. Nggih. Mangke dangu-dangu saged wong temen durung kulino. Kita wis ngapalke pamane tekan dicake ning lapangan ya wis metune apa ya kuwi ra apa-apa. Napa-napa. Bu Jumarni nyobi. Bu Jumarni nyobi, nggih. Matur nuwun kadang pranata ingkang sampun paring wekdal dhateng kula. Wabarakatuh. Ingkang kinurmatan, ingkang sepisan sumangga tansah kula dherekaken munjukaken puji syukur dumateng ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang inggih awit paringipun berkah kawilujengan kasarasan lan kalodhangan wekdal satemah ing wekdal menika panjenengan kepareng ngentengaken penggalih takziah awit sedanipun Bapak Sayadi Pawirorejo. Selawat serta salam mugi tansah rumentah dumateng Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kaantu-antu syafaatipun ing akhir tembe.
Para pambela sungkawa ingkang kinurmatan, kula ing mriki mundi dawuh serta hamakili Ibu Sumirah Pawirorejo sinaosa randhat kepara kasep, kula ngaturaken pambagyawarja sugeng rawuh dumateng panjenengan sedaya ingkang sampun kepareng longgaraken wekdal takziah asung pakurmatan pungkasan dhateng panjenenganipun Bapak saya di ingkang timbalan kundur Gusti Allah. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Kula ugi nyuwunaken agung panggih Sumirah pun anggenipun nanggapi rawuh panjenengan sedaya serta caos papan palenggan ingkang kirawat. Sedaya wau inggih awit kawonten ing sakusil kawontenipun saya Wiroro nanda wekdal boten anggenipun budi wal waluyaning Bapak saya Dipawirorjo nanging tetelo Gusti kagungan kersa sanes. Panjenenganipun Bapak saya Dipawirorjo tinimbalan kundur pangayunaning pangeran seda rikala dinten Setupahing Surya 19 Agustus 2023 wanci jam 8 enjang wonten ing Rumah Sakit Bethesda Ngayogyakarta kanthi pinaringan yuswa 70 taun. Panjenenganipun swargi Bapak saya Dipawirorjo nilar garwa kinasih inggih Ibu Sumirah Pawirorjo putra cacah sekawan wayah cacah sedasa. Dene awit kaparengipun kulawarga layonipun swargi Bapak saya Dipawirorjo badhe kasarekaken ing Sasanalaya Semaki. Mbok bilih rikala dipun swargi gadah kalepatan ingkang tumanduk dhateng panjenengan sedaya. Paksama. Dene menawi nalika sugengipun suwargi Bapak saya Dipawirorjo ugi gadah sesambutan utawi rembag ingkang dereng sampurna mawantu-wantu panyuwunipun keluarga saksampunipun upacara pametaking layon kepareng panjenengan sesambetan kaliyan keluarga. Nanging mbok bilih wonten keparingipun penggalih panjenengan nglelakaken kanthi ikhlas, keluarga namung saged ngaturaken agunging panuwun mugi-mugi sageta dados amal tumrap panjenengan. Ing wusana keluarga mawantu-wantu nyuwun panjurung donga panjenengan sedaya mugi-mugi konduripun swargi Bapak saya Dipawirorjo dhateng punten sedaya dosa kalepatanipun tinampi sedaya amalipun lan kaparingan papan ingkang minulya. Semanten ugi keluarga ingkang tinilar sageta nampi lelampahan menika kanthi ikhlas tumuli saged kastos dukita satemah saged netepi kewajibanipun kados wingi uni. Lan mbok bilih para pambela sungkawa kagungan kalodhangan wekdal kepareng nyampurnakaken takziah ngantos pametaking layon ing Sasanalaya Semaki. Keluarga ngaturaken agunging panuwun namung saged ngaturaken sugeng kundur mugi rahayu ingkang tansah pinanggih. Mekaten atur kula
awit asmanipun Ibu Sumirah Pawirorejo kathah lepat ting atur, kula nyuwun agunging pangapunten. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun Bu Sumarni, sampun kanthi wican lan menapa langkung angleh ini panjenengan sampun balik offline Mas Basirun. Matur nuwun kadang pangacara ingkang sampun paring wekdal dhateng kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pamilya sungkawa ingkang dirahmatan, ingkang sepisanan sumangga tansah kula dherekaken munjukaken puji syukur dumateng ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sholawat sarta tansah lumentah dumateng Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kantu-mantu syafaatipun benjang ing akhir tembe. Para pamilya sungkawa ingkang kinurmatan, kula ing mriki mugi dawuh sarta hamakili Ibu Sumirah Pawirorejo sinaosa randhat kepara kasep. Kula ngaturaken pambagya harja sugeng rawuh dumateng panjenengan sedaya ingkang sampun kepareng nglonggaraken wekdal takziah asung pahormatan pungkasan dumateng panjenenganipun Bapak Sayati Pawirorejo ingkang sampun katimbalan kondur ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kuwasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kula ugi nyuwunaken agunging pangaksama mbok bilih panjenenganipun Ibu Sumirah Pawirorejo sakeluarga wonten kirangipun anggenipun nanggapi rawuh panjenengan sedaya sarta caos papan palenggahan ingkang kirang ruwat sedaya wau injih awit kawontenan ingkang boten saged dipun selai. Mugi andadosna kawuningan panjenenganipun suwargi Bapak Sayati Pawirorejo sampun nandang gerah sawetawis wekdal lan keluarga boten kirang anggenipun budidaya amrih waluyanipun Bapak Sayati Pawirorejo nanging ketela Gusti kagungan kersa sanes. Panjenenganipun Bapak Sayati Pawirorejo tinimbalan kondur pangayunaning Pangeran Sedo rikala dinten Sabtu Pahing Surya 19 Agustus 2023 wanci jam 8 enjing wonten ing Rumah Sakit Bethesda Ngayogyakarta kanthi pinaringan yuswa 7 taun. Panjenenganipun suwargi Bapak Sayati Pawirorejo milar garwa kinasih injih Ibu Sumirah Pawirorejo putra cacah sekawan wayah cacah sedasa. Dene awit keparengipun keluarga layanipun suwargi Bapak Sayati Pawirorejo badhe kasarekaken ing sasanalaya semati. Wabilih rikala sugengipun panjenenganipun suwargi Bapak Sayati Pawirorejo gadah kalepatan ingkang tumanduk dhateng panjenengan sedaya mawantu-wantu keluarga nyuwunaken agunging pangaksama. Dene menawi nalika sugengipun suwargi Bapak Sayati Pawirorejo ugi gadah sambutan utawi rembag ingkang dereng sampurna mawantu-wantu panyuwunipun keluarga sasampunipun upacara pametak ing layon kepareng panjenengan sesambetan kalian keluarga. Nanging mbok bilih wonten keparenging penggalih panjenengan nilaaken kanthi ikhlas keluarga namung saged ngaturaken agunging panuwun. Mugi-mugi saged dados amal tumrap panjenengan.
ing wasana keluarga mawantu-wantu nyuwun panjurung donga panjenengan sedaya. Mugi-mugi kunduripun suwagi Bapak saya di Pawirareja dhateng kasedan jati. Ing ngapunten sedaya dosa kalepatanipun, tinampi sedaya amalipun lan kaparingan papan ingkang minulya. Semanten ugi keluarga ingkang tinilar sageta nampi lelampahan punika kanthi ikhlas tumuli saged hambekas rawuh Hambengkas. tumuli saged hambengkas Ya. raos duh kita satemah saged netepi kewajibanipun kados wingi uni. Lan mbok bilih para pambela sungkawa kagungan kalodhangan wekdal kepareng nyampurnaken takziah ngantos pametaking layon ing sasana loya semaki. Keluarga ngaturaken agunging panuwun. Dene menawi wonten ayaan sanes lan ngersakaken kondur, keluarga namung saged ngaturaken sugeng kondur. Mugi rahayu ingkang tansah pinanggih. Mekaten atur kula awit asmanipun Ibu Sumirah Pawirareja. Kathah lepating atur kula nyuwun pangapunten. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sepite perlu disuda sithik. Bisa melayu, sepite disuda sithik, meskipun boten perlu keseso senajan to secara hukum untuk menapa pametaking layon menika disegerakan ning ora usah ketika bicara boten perlu kesusu. Awit menika kang dados suara menika sampun pos-posipun. Siji bagekake tekane tamu menika pelayan ya. Lajeng ngandhakake sedane sebabe apa. Terus keadaan keluarga sing ditilar sapa wae. Terus nyuwunke pangapunten menapa tumrap keluarga anggenipun nampi rawuhipun. Lajeng ugi bab sambutan rembag ing dereng sampurna lan ugi panyuwunan supados anggenipun takziah menawi sampurna ditekake nganti tekan pametaking layon. Menika kalimat utawi tembung-tembung ingkang dipun pilih menika sengaja pancen ingkang prasaja utawi sederhana. Pramila boten perlu sesok anggenipun maos utawi anggenipun matur. Nggih, Mas Rada. Matur nuwun kadang pramata Kadang pramata cara ingkang sampun paring wekdal dhateng kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Para pambela sumpawa ingkang kinurmatan. Ingkang sepisanan sumangga tansah kula dherekaken nunjukaken puji syukur dumateng ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Inggih awit paringipun berkah kawiljengan kasarasan lan kalodhangan wekdal. Satemah ing wekdal punika panjenengan kepareng ngentengaken panggalih takziah awit sedanipun Bapak Sayati Pawirareja. Sholawat serta salam mugi tansah lumantar dumateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kaantu-antu syafaatipun menjang ing akhir dunya. Para pambela sungkawa ingkang kinurmatan. Kula ing mriki mbidhawuh sarta hamakili Ibu Sumirah Pawirareja. Sinaosa landhep kepara kasih. Kula ngaturaken pambagyalarja sugeng rawuh dumateng panjenengan sedaya. Ingkang sampun kepareng nglonggaraken wekdal takziah. Asung pakurmatan pungkasan dhateng panjenenganipun Bapak Sayati Pawirareja. Ingkang sampun katimbalan kundur ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kuwasa. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kula ugi nyuwunaken agunging pangsama bilih panjenenganipun Ibu Sumirah Pawirareja sakeluarga
wonten kirangipun anggenipun nanggapi rawuh panjenengan sedaya serta caos papan palenggahan ingkang kirang luar. Sedaya wau inggih awit kawontenan ingkang boten saged dipunselaki. Mugi andhadosna kawuningan panjenenganipun suwagi Bapak Sayati Pawilorejo sampun nandang gerah sawetawis wekdal lan keluarga mboten kirang anggenipun budaya amrih waluyonipun Anggenipun budidaya. budi Nggih. anggenipun budidaya amrih waluyanipun Bapak Sayati Pawilorejo. Nanging tetela Gusti kagungan kersa sanes. Panjenenganipun Bapak Sayati Pawilorejo tinimbalan kondur pangayunaning pangeran. Sedo rikala dinten Setu Pahing Surya 19 Agustus 2023. Wanci jam 8 enjing wonten ing Rumah Sakit Bethesda Ngayogyakarta. Kanthi pinaringan yuswa 70 taun. Kanthi pinaringan yuswa 70 taun. Panjenenganipun suwagi Bapak Sayati Pawilorejo nilar garwa pinasih inggih Ibu Sumirah Pawilorejo, putra cacah sekawan, wayah cacah sedasa. Dene awit kaparingipun kaluwarga, layonipun suwagi Bapak Sayati Pawilorejo badhe kasalekaken ing sasana waya semati. Bobile rikala sugengipun panjenenganipun suwagi Bapak Sayati Pawilorejo gadah kalepatan ingkang tumanduk dhateng panjenengan sedaya. Mawantu-wantu keluarga nyuwunaken agunging pangaksama. Dene menawi nalika sugengipun dene menawi nalika sugengipun suwagi Bapak Sayati Pawilorejo ugi gadah sambutan utawi rembag ingkang dereng sampurna. Mawantu-wantu panyuwunipun keluarga sasampunipun upacara pametaken layon kepareng panjenengan sesambetan kalian keluarga. Nanging bobile wonten kepareng panggalih panjenengan nglelakaken kanthi ikhlas. Keluarga namun saged ngaturaken agunging panuwun. Mugi-mugi sageda dados amal tumrap panjenengan. Ing wasana keluarga mawantu-wantu nyuwun panjurung donga panjenengan sedaya. Mugi-mugi konduripun Bapak Sayati Pawilorejo dhateng kasedan jati. Ing ngapunten sedaya dosa kalepatanipun, tinampi sedaya amalipun lan keparingan papan ingkang minulya. Semanten ugi keluarga ingkang tinilar sageta nampi lelampahan punika kanthi ikhlas. Tumuli saged hambengkas raos berkita satemah saged netepi kewajibanipun kados wingi. Lan bobile para pambela sungkawa kagungan kalodhangan wekdal kepareng nyempurnakaken takziah ngantos pametaking layon ing sasana waya semadi. Keluarga ngaturaken agunging panuwun. Dene wonten ayahan sanes lan mesakaken kondur. Keluarga namun saged ngaturaken syukur kondur. Mugi rahayu ingkang tansah pinanggih. Makaten atur kula awit asmanipun Ibu Sumirah Pawilorejo. Kathah lepating atur kula nyuwun agunging pangapunten. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sing perlu dicethake nggih menika do. Ya, supayane menika iso wijang jenengan lemaos ora perlu kesusu. Jadi nek menapa lemaos ora kesusu menika iso kasarane sepersekian detik mikir iki apa. Oke. Nek kesusu jejer ngoten
Menika. Nggih, matur nuwun. Bu Kris, badhe nyobi? Nggih, Nggih, nyobi nggih. nggih. Mangke nek terkait kalian lampahing keagamaan menika saged dipun jumbuhaken Bu. Menika namung contoh. Oh, nggih. Mangke pun jumbuhaken Nggih, kalian matur nuwun. lampahing Sebetulnya keagamaan. Nggih, monggo. nggih. Matur nuwun Kadang Pranatacara ingkang sampun paring wekdal dhateng kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pambela sungkawa ingkang kinurmatan, ingkang sepisanan, sumangga tansah kula dherekaken munjukaken puji syukur dumateng ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang inggih awit paringipun berkah kawilujengan, kasarasan lan kalodhangan wekdal. Satemah ing wekdal punika panjenengan kepareng ngenthengaken penggalih takziah awit sedanipun Bapak Sayadi Pawirorjo. Salawat sarta salam mugi tansah rumentah dumateng Nabiullah Muhammad Subhanahu wa ta'ala Nggih, SAB saja ingkang tansah kantu-antu sawabipun benjang ing akhir tembe. Para pambela sungkawa ingkang kinurmatan, kula ing mriki mundi dawuh sarta hamakili Ibu Sumirah Pawirorjo sinaosa randhat kepara kasep kula ngaturaken pambagya harja sugeng rawuh dumateng panjenengan sedaya ingkang sampun kepareng nglonggaraken wekdal takziah asung pangkurmatan pungkasan dhateng panjenenganipun Bapak Sayadi Pawirorjo ingkang sampun katimbalan kundur ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kuwaos. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Kula ugi nyuwunaken agunging pangaksama mbok bilih panjenenganipun Ibu Sumirah Pawirorjo sakulawarga wonten kirang anggenipun nanggapi rawuh panjenengan sedaya sarta caos papan palenggahan ingkang kirang murwat sedaya wau inggih awet kawontenan ingkang boten saged dipun selaki. Mugi andadosna kawuningan panjenenganipun swargi Bapak Sayadi Pawirorjo sampun nandhang gerah sawetawis wekdal lan kulawarga boten kirang anggenipun budidaya amrih waluyanipun Bapak Sayadi Pawirorjo nanging tetela Gusti kagungan kersa sanes. Panjenenganipun Bapak Sayadi Pawirorjo tinimbalan kondur pangayunaning pangeran seda rikala dinten Setu Paing Surya 19 Agustus 2023 wanci jam 8 enjang wonten ing Rumah Sakit Bethesda Ngayogyakarta kanthi pinaringan yuswa 17 taun. Panjenenganipun swargi Bapak Sayadi Pawirorjo nilar garwa kinasih inggih Ibu Sumirah Pawirorjo putra cacah sekawan wayah cacah sedasa. Dene awit keparengipun kulawarga layonipun swargi Bapak Sayadi Pawirorjo
badhe kasarekaken ing sasana loya Semagi. Mbok pilih rikala sugengipun panjenenganipun suwargi Bapak Sayadi Pawirorejo gadah kalepatan ingkang tumanduk dhateng panjenengan sedaya Tumanduk, mawan tumanduk. tumanduk Boten duk, Bu, ning duk. ingkang tumanduk napa Tumanduk. Tanduk, tanduk. nggih tumanduk nggih ingkang tumanduk Ajeng. latihan Pak Nggih, nggih. nggih tanduk dhateng panjenengan sedaya mawantu-wantu kulawarga nyuwunaken agunging pangaksama. Dene menawi nalika sugengipun suwargi Bapak Sayadi Pawirorejo ugi gadah sambutan utawi rembag ingkang dereng sampurna mawantu-wantu panyuwunipun kulawarga sasampunipun upacara pametaking layon kepareng panjenengan sesambetan kaliyan kulawarga. Nanging mbok bilih wonten keparingipun penggalih panjenengan nglilakaken kanthi ikhlas kulawarga namung saged ngaturaken agunging panuwun. Mugi-mugi sageta dados amal tumrap panjenengan. Ing wasana kulawarga mawantu-wantu nyuwun panjuruk pandonga panjenengan sedaya. Mugi-mugi konduripun suwargi Bapak Sayadi Pawirorejo dhateng kasedan jati ing ngapunten sedaya dosa kalepatanipun tinampi sedaya amalipun lan kaparingan papan ingkang minulya. Semanten ugi kulawarga ingkang tinilar sageta nampi lelampahan punika kanthi ikhlas. Tumuli saged hambingkas raos duh kita satemah saged netepi kewajibanipun kados wingi uni. Lan mbok bilih para pambela sungkawa kagungan kalodhangan wekdal kepareng nyampurnakaken takziah ngantos pametaking layon ing sasana loya Semagi kulawarga ngaturaken agunging panuwun. Dene wonten ayan sanes lan ngersakaken kundur kulawarga namung saged ngaturaken sugeng kundur mugi rahayu ingkang tansah pinanggih. Mekaten atur kula awit asmanipun Ibu Sumirah Pawirorejo. Kathah lepating atur kula nyuwun agunging pangapunten. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Sambutannya ampun nanti maos. Terus tumanduk. Nah, tumanduk menika tertuju. Tumanduk, Tanduk. Nah, tertuju kepada panjenengan. Ajeng kangge pakurmatan ngajeng menika wau sasampunipun salam saupami panjenengan pirsa wonten mriku Pak Lurah rawuh utawi Pak Penewu rawuh menika saged kemawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang satu ugi nurmatan Penewu Kapanewon Depok Bapak sinten, ingkang kinurmatan Lurah Catur Tunggal Bapak Agus Santoso, para
pangemban-pangembating praja lan ugi para pambela sungkawa ingkang kinurmatan. Menika saged kangge menapa ngiseni kata-kata utawi tetembungan wonten ing ngajeng. Dados menika taksih saged dipun ulur, taksih saged dipun kerat. Meskipun minangka contoh menika tidak saklek seperti ini. Lajeng menawi informasi seda, menika sedanipun merga nglalu, mboten perlu dipun sebataken. Terus mulai belah kita kumujeng wis iki. Sedane seda nglalu mboten perlu dipun sebataken. Pamenipun seda rikala stupaing Surya 19 Agustus 2023 titiwanci jam gangsal enjing dipun panggihaken gantung wonten ing malah kirang prayogi awit seda kanthi ngendhat utawi nglalu menika mujudaken menapa nggih wirang tumrap keluarga. Dados boten perlu pun sebataken menawi menika sedanipun nglalu utawi seda wonten ing papan-papan ingkang boten sakmestinipun. Upaminipun seda nalika dolan dhateng papan pelanyan menika. Awit wonten menika ingkang seda wonten papan pelanyan dados saweg menapa kalian PSK seda. Nah, menawi wonten menika kedadosan estu. Kedadosan estu wonten daerah Blitar, Jawa Timur. Nah, wonten Blitar, Jawa Timur menika menawi bidhalaken layon menika wonten pasarujukan. Tiang menika sedanipun sae napa awon? Nah, mesti le jawab sae. Nah, gandeng pelayat menika sampun uninga, pas sampun ngertos kalih seda menika wonten papan ingkang kados ngaten. Seda dateng napa lokalisasi. Akon dilalahi iki nalika arep budal iki ya dadak takon menika sedanipun sae menapa mboten pelayate dadi menika kisah nyata. Atas gayut kalian bab ingkang menapa sifatipun negatif menika mboten perlu dipun aturaken. Dados kagungan panyono sedanipun menika seda ingkang sae. Pramila tumrap bebrayan Jawa menika anggenipun nyebat dumateng ingkang sampun seda menika kanthi tembung suwargi utawi jenat. Boten kanthi tembung neraki. Boten kanthi tembung neraki. Suwargi utawi jenat. Menika tumrap menapa seripah. Apabila wonten pitakenan gayut bab menika semoga pangemban-pangembating praja niku sing dimaksud menika adalah perangkat desa utawa perangkat perangkat kecamatan. Dados kala mangsa rak nggih pegawai menika sami tindak layat menika pangemban-pangembating praja. Satriyaning negari kadang kala ngaten ya, kadang wis lumrah umum ya ndak apa-apa. Menika kangge menapa pakurmatan. Cek artinya kaya pangembating. nggih. Pangembating. Lajeng menawi dilalahipun ingkang seda menika garwanipun kalih lajeng pripun anggenipun nyebataken. Nah, menawi dilalahipun garwanipun kalih dados ingkang nyebat ingkang sahibul utawi ingkang griya kita nggih ing kepapanan. Dados ibu sinten ingkang kepapanan wonten negripun sebataken sebagai pemangku gatine wonten mriku. Nggih. Dene menawi menapa gayut kalian menika kula kinten sing ngandhap boten perlu dipun sebataken milar garwa kinasih sinten kalian sinten menika ndak malah kirang prayogi. Mesti engko sing layat mesti guyu. Milar garwa kinasih niki panjenenganipun Ibu Sumirah Pawirareja lan Ibu Suminem Pawirareja. Nedha guyu. Terus nyingkiri bab-bab ingkang saged damel gumujeng tumrap menapa
layatan menika. Dados nek dilalai garwane kalih berarti sing pamengku gadine sing kepapanan menika. Boten perlu wonten mriki disebutke nilar garwa sekian dan sebagainya. Padatan menika wonten layang menapa utawa lelayu pawartos lelayu menika sampun pun sebat wonten mriku nilar garwa sinten, larenipun sinten, asmanipun sinten sampun wonten. Dados menika kangge gendeng utawa ngayomi tumrap ingkang keseriwah. Menika kados. Lajeng saupami badhe wonten wilujengan menika nggih kudu koneksi karo keluarga. Padatan ngaten. Sasampunipun pametaking layon menika ngantos 7 dintenipun kasuwun Bapak Ibu keparenga rawuh kangge ndongaaken dhateng swargi. Nah, senajan to kuwi kebiasaan ning kudu gathuke karo keluarga sih. Tiwas ning arep diumumke bener keluarga ora. Nah, ora dadi iki sida ora iki. Sampun sami rawuh bener ora. Terus menika perlu ugi koordinasi. Sinaosa mboten wonten rapat panitia ning manten wonten rapat panitia nek seripat mboten. Nggih. Wonten pitakenan monggo. Pak nyuwun pirsa. Nggih. Padatan wonten dusun kula niku rak antara Pranatacara kaliyan Pambagioharjo. Niku biasanipun Babel pun di nggih rangkep. Hanggabei. Nggih. Nggih. Pripun Pak ngoten menika? Nggih. Dados ngaten. Nalika satunggaling warga masyarakat menika anggadhahi kersa ndegawe menika menawi ingkang ngayahi piyayinipun kathah menika badhe ketingal mraja. Dados ketika merajake siji merajake sing duwe gawe, lajeng angka kalih menika ya merajake kampung utawa papan desane menika. Tegese sing iso wicara wong akeh. Tidak hanya itu saja. Menika prayoginipun ngaten dados Panatacara piyambak, Pambagioharjo piyambak. Ewadene menika ketratasipun daruratnya menika wonge winates Panatacara saged ngrangkep minangka Pambagioharjo. Panatacara saged ngrangkep minangka Pambagioharjo menika boten namung tumrap seripah. Manten ugi saged. Pambagioharjo ngrangkep minangka MC ngrangkep minangka Pambagioharjo. Maksimal menika, maksimal. Terus ampun ngantos menapa nggih MC ngrangkep Pambagioharjo mengko saka pihak tamu masrahke MC-ne sisan sing nampa bar kuwi ndongani sisan. Amplope 4. Menika dados ketinggal menapa nggih ning kono kok ora ono sing iso ngendika ya daerah kono ya. Dados lemrajake daerahnya menika dadi kurang. Menawi paraga menika kathah MC-ne dhewe Pambagioharjo dhewe engko tamu masrahke keluarga kene nampa beda wong meneh. Mengko sing donga beda meneh. Lah menika daerah situ menika dadi mraja. Oh ternyata daerah kono kuwi wonge pinter-pinter nggon wicara. Nah menika. Dados nek darurat nggih sah-sah kemawon. Sah-sah kemawon. Ing menawi saged dipun reka supados kathah ingkang saged tumut wicara menika langkung prayogi. Nah, sawetawis ingkang sampun dipun cakaken dening para kanca saking Kelurahan Taman Martani. Taman Martani menika anggenipun ngecakaken nek seripah menika Pambagioharjo nom-noman. Monggo sing Pambagioharjo karo sing wakil masyarakat menika kasepuhan.
Dados lampah untuk menapa regenerasi menika ada. Awit padatan cah nom saiki kok ora tau ora iso tata krama, tata susila, tata basa dan sebagainya. Dongé saged kathah sing iso, mung kadang kala ora dikai papan. Ora dikai papan. Terus kanthi regenerasi menika MC menika kalangan muda, terus mangke sing pambagiarja nampa utawa menapa panglipur saking masyarakat dumateng ingkang keseripan menika kalangan sepuh. Nah, menika saged kanthi menapa regenerasi kados ngaten. Menawi panggenan pambuka. Lajeng ingkang pungkasan menika pandonga panutup nika pendeta. Nggih. Dados ingkang pranatacara menika nggih langsung doanya itu langsung oleh pranatacara biasanipun ngaten. Oh, pun rangkep ngaten nggih. Nggih, dados Tunggal. setelah ini membaca susunan acara, monggo kita ndedonga kula dherekaken ngaten. Nggih, menawi saking pranatacara tokoh gereja yang memang sudah mumpuni atau majelis. Jadi sekaligus mimpin doa. Oh, ngaten. Nggih. Menawi panggenan kula, dilalaipun panggenan kula menika nggih Bhinneka Tunggal Ika. Nggih. Menapa panatacara menika wenangipun ngantos dumugi ngaturaken menika dados saka pambagiarja keluarga, panglipur saka kelurahan. Awit menawi panggenan kula menika nalika sripah menika akta kematian langsung jadi. Dados nalika panglipur saking pihak masyarakat padatanipun dipun wakili saking padukuhan menika ngiras maringaken napa akta kematian. Maringaken akta kematian. Nah, sasampunipun menika saweg dipun aturaken dhateng Mbah Kaum utawi dhateng Pak Pendeta ingkang mandhegani lampah donga. Menika nggih saged kados ngaten. Awit pancen menapa secara administrasi ingkang Kapanewon Depok menika ngaten. Dadi ketika sripah menika akta kematian dadi ketika sadurunge layon dibudalke nah mantenan menika kakak jadi baru pamenipun menapa pembaruan ngaten. Dados pancen anu Bu menika desa mawa cara negara mawa tata. Dados saupami wonten ing tlatah panjenengan menika lumadosipun kados ngaten langsung dipimpin Pak Pendeta. Kabeh menika mboten dados menapa. Dados menapa sampun menapa lampahipun anak nggen kula langsung dipimpin Pak Pendeta dadi geger malahan. Kok bedani langsung dipimpin karo Mbah Kaum itu malah geger. Dados tetep wonten menapa saking masyarakat menika ngacarani pambagiarja wakil keluarga mangke lajeng panglipur saking pihak menapa pemerintahan ngiras maringaken akta kematian saweg pun pasrahaken wekdalipun dhateng Mbah Kaum utawi dhateng Pak Pendeta ingkang ngacarani donga angkating layon. Menika lampahipun kedaerahan kados ngaten. Lajeng kalau wingi kula matur ugi lampah adat menawi ingkang seda menika taksih legan dereng nate krama menika dipun damelaken wujudipun gagar mayang. Damelaken wujudipun gagar mayang. Gagar mayang menika padha karo kembar mayang mung nggih menapa carane gawe tidak seindah kembar mayang. Namun menika mujudaken tandha bilih ingkang seda menika dereng nate krama. Nggih, dereng nate krama utawi dan lajeng wonten malih dhateng daerah Klaten menika songsong sih tetap dipun robyong, dipun hias mawi sekar ngaten mubeng dipun robyong. Nek menawi wonten Klaten menika gandeng mlathi menika nggih awis lajeng sak wontenipun menika nganggo kembang grandel.
kembang kates menika dironce lajeng dipun robyogaken. gantinya mati. Nggih. Mlaku larang aku gandel. Lah nggih nek mlari larang, mlane aja nganggo kembang grandel menika. Nggih. Nah, ingkang perlu wonten ngriku rak tegesipun songsong utawi payung sing dihias mlati menika payung sing dienggo jenazah, mboten dienggo payung sing Nggih. taksih gesang Nggawa. niku. Wimbo tambahan. Kalau wingi sempat kula sinau sesarengan kalian kanca-kanca paguyuban Panatacara Yogyakarta Kabupaten Sleman menika ngrawuhaken salah satunggal tokoh bab kasusastran saking Semarang. Nah, tembung wilujeng kalian sugeng. Wilujeng kalian sugeng. Kejawi kedaerahan nek Ngayogyakarta menika nganggo tembung sugeng. Nek Surakarta nganggo tembung wilujeng. Nah, menawi dipun runut bab undha usukipun tetela sugeng menika mujudaken tembung krama inggilipun saking wilujeng. Dados sing ngandhap menika slamet. Slamet widodo rahayu menika ngoko. Lajeng kramanipun sedaya kala wau menika wilujeng. Nah, krama inggilipun menika sugeng. Pramila nalika wonten ingkang menapa rawuh ngaten anggenipun bagikaken ngaturi kasugengan sakrawuhipun. Sugeng Mas. Nah, anggenipun mangsuli inggih pangestunipun wilujeng. Wilujeng. Nggih, dados le ngaturi napa? Ngaturaken kasugengan sakrawuhipun. Sugeng Bu rawuhipun. Inggih, pamujinipun wilujeng. Nah, nek le ngaturi menapa nganggo wilujeng berarti dok ke meneh to, le jawab. Wilujeng rawuhipun non inggih slamet. Bener ning ya kurang kepenak dirungokke. Wilujeng rawuhipun oh inggih sami manggih kawidagdan pamanipun ngaten. Dados gritipun menika pancen inggil piyambak menika sugeng. Sugeng. Nggih. Ngayogyakarta ginakaken tembung sugeng. Sugeng tidak hanya berarti hidup tapi lebih dari itu ya urip ya slamet ya jangkep lan sak panunggalanipun. Lah tetela menawi dipun beblesi dipun padosi saking undha usuk basa menika sugeng ternyata krama inggil saka wilujeng. Terus wonten ing ngriki nalika menapa Pambagio Harjo menika anggenipun ngacarani napa ingkang Pambagio Harjo sedap wakil Pak wakil warga 4 kula limoso tak rak kulera ketemu. Nah, wonten ing paragraf para pamila sungkawa ingkang kinurmatan, kula ing ngriki mundi dawuh sarta hamagili Ibu Sumirah Pawirorejo sinaosa randhat kepara kasep kula ngaturaken pambagio harja sugeng rawuh dhateng panjenengan sedaya. Terus ngaturian sugeng rawuh boten wilujeng rawuh. Menawi Surakarta pancen wilujeng rawuh. Ning menawi dipun oncai undha usukipun ternyata pancen langkung trep kanthi tembung sugeng awit menika krama inggil saking wilujeng. Ngaturaken sugeng rawuh. Ngaturaken kasugengan sarawuhipun pun inggih pangestunipun wilujeng. Wilujeng rawuhipun nak inggih slamet Mbah, pun pas. Iku pun pas undha usuk basa. Nggih. Katimbalan kondur. Mboten kok marak sowan. Dados menawi kondur menika sampun wis bali.
Tegese nek Bali iki ora rene meneh. Mening menawi ngangge tembung marak sowan, marak menika sing mara adalah putri, ning nek sowan menika sing mara adalah kakung. Dados menawi abdi dalem kakung menika dhateng kraton namanipun sowanan, nek abdi dalem putri menika parakan. Dados marak karo sowan iki berarti kakung karo putri. Sampun marak sowan tinimbalan wonten ngarsanipun Gusti. Oh berarti nek le marak karo le sowan wis rampung Bali. Mulai wonten mriki dipun ginakaken kanthi tembung kondur. Sampun tinimbalan kondur sudah dipanggil kembali oleh Tuhan. Menika kados ngaten. Menawi konsep Hindu menika amor ing asintia. Amor ing asintia menika kembali kepada Tuhan. Wonten pitakenan kinten-kinten bab seripah. Menawi mboten sripah pareng mboten. Menawa Menawi sapareng ndongaaken umur dawa niku basa kramanipun napa? Umur dawa supaya umure dawa. Napa nggih? mugi-mugi kaparingan panjang yuswa. Panjang yuswa. Nggih. Nggih. Oh, Mugi kaparingan panjang yuswa. panjang yuswa. Menika ulang tahun nggih. Padatan nggih. Nggih. Nah, nek ulang tahun menika ambal warsa. Ambal warsa. Ambal warsa menika ulang tahun. Ning nek rupiah-rupiane ulang tahun menika namanipun tanggap warsa. Tanggap warsa. Oh, Nah, tanggap warsa menika rupiah-rupiane le ulang tahun. Ulang tahun pamane nganggo ben-benan. Tanggapan wayang menika namanipun tanggap warsa. Ning nek ulang tahune menika ambal warsa. yo. Ngaturaken Nggih. sugeng ambal warsa kaping 79. Mugi-mugi tansah kaparingan panjang yuswa. Nah, pamanipun ngaten. Nggih. Nika umur panjang. Pun. Nggih. Matur nuwun. Nggih. Nah, nek terkait dengan tempat atau sesuatu berarti sing ambal warsa menika warsane sik lagi papane. Pamanipun ulang tahun ke-15 gereja pundi pamanipun ngaten nggih. Ulang tahun ke-15 gereja Hati Kudus Tuhan Yesus pamanipun ngaten. Lah menika berarti sing ambal warsa menika sing diulang adalah tahunnya. Dados kalimatipun sugeng ambal warsa kaping 17 tahun gereja Hati Kudus Tuhan Yesus. Ambal warsa nggih. Nggih, mboten kok sugeng ambal warsa gereja Hati Kudus Tuhan Yesus ingkang kaping 17. Berarti gerejane akeh banget niku. Sugeng ambal warsa kaping 17. Nggih, sinten? Ngaten to? Lagi obyeke. Sugeng ambal warsa kaping 17 tahun padukuhan semanu pamanipun. Berarti sing bulan balene menika ale ulang tahun tutup padukuhane. Ini kalimate sugeng ambal warsa padukuhan semanu ingkang kaping 17. Berarti ada 17 padukuhan semanu. Kadangkala menika anggenipun nyerat nggon tulisane niku. Dirgahayu 79 tahun RI. Mboten kok Dirgahayu RI 79. Jadi le nyerat sing nggon napa? Backdrop menika Dirgahayu menika selamat ulang tahun nggih. Dados mboten perlu didobel. Selamat ulang tahun Dirgahayu 79 tahun. Mboten perlu Dirgahayu menika sudah menunjukkan ulang tahun. Terus Dirgahayu 79 tahun RI. Mboten kok Dirgahayu RI ke-79. Menika kurang pas secara tata kalimat. Ngaten Bu Kris? Nggih, matur nuwun. Ngepasi kok niki sugeng ambal warsa kaping 17 tahun niku gereja kula.
Weh, tanggal 5. lah sesuk le nulis aja nganti kleru berarti. Makanya niki kula tulis. Nggih, Pas 15 Juli. nggih. Sugeng ambal warsa 17 tahun Gereja Bukti nyata. Nggih, matur nuwun. Nggih, boten pitakenan malih sanesipun. Cekap. Nggih, menawi boten wonten pepanggihan ing dalu menika cekapaken semanten rumiyin benjing kalajengaken dinten Senin nggih. Senin Senin. Surya kaping 7 Juli. Mugi-mugi sedaya ginanjar kawilujengan tansah sehat satemah mangke saged sinau sesarengan malih kados padatan. Semoga pepanggihan ing dalu menika dipun pungkasi kanthi munjukaken raos syukur wonten ngarsanipun Gusti dene sampun dipun paringi kalundangan kangge sinau sesarengan lan mugi-mugi wonten piguna ingkang saged dipun petik saking pepanggihan dalu menika. Dedonga anut kapitadosan ingkang rinasuk sumangga kula dherekaken. Alhamdulillah. Cekap matur nuwun sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, Wabarakatuh. matur nuwun. Pun kek sare Bu Kris. Wis ora apa-apa ket mau. Kalau niku jadwalnya bareng kali nabuh Oh. Senin Jumat delalae kok sami. Dadi napa-napa. Nggih. Wong anu. Iki nggih merti dusun niku lho, Pak. Oh, nggih. Sae. Nggih. Mugi-mugi sak lajengipun mboten mboten double. Mengalahkan salah satu. Kesempatannya yang ini kan sekarang. Nggih. Oh, nggih. Mboten marem. Nggih. Nggih.